Bagus kae sang pengarap. Mujudaken putra wuragil saking Bapa Joko Widodo hakalian garwa. Lan ing rikala ngan menika anggenipun daup kalayan Roro Erina Sofia Gudono minangka ingkang pungkasan anggenipun Bapa Joko Widodo hakalian garwa kagungan kersa mantu. Pramila ing rikala ngan menika badhe dipun wonteni tata cara tumplak punjen anenggih tumpak punjen. Pratiti sing lampah kasumanggaaken dumateng panjenenganipun Bapa Yoyok Subandrio galasan Ibu Bekti Nawatni Alhaj ingkang kasuwun hangolos dhumateng temanten panjenenganipun Bapa Agung ingkang lolos dhumipun Mas Gibran Raka Buming Raka serka Muhammad Rengga wonten ingkang lolos dhumateng Mas Bobi Nasution serka Rohmat. Kapurwakan kanthi aturipun Mas Gibran Raka Buming Raka minangka sulih salira putra wayahipun Bapa Joko Widodo hakalian garwa. Dumateng Mas Gibran Raka Buming Raka wekdal sasana kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Ibu ingkang tansah kula pundi saha kula bekteni. Ing wekdal punika kula pinangka putra mbajeng badhe ngaturaken saha hamakili adik-adik bilih atur panuwun ingkang sepindah. Kula adik-adik lan sedaya putra wayah ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Ibu ingkang sampun mulo wentah wiwit tansah alit ngantos sak menika dumugi adik kula ingkang ragil kaping kalih awit kanthi punika putra mantu saha wayah nyuwun agunging pangapunten amargi dereng saged caos piwales dumateng bapak saha ibu. Para putra namung nyuwun bapak saha ibu tansah paring tuntunan saha tulodo dumateng kula sak sederek sumrambahipun para wayah. Kaping tiga mekaten atur panuwun saha nyuwun agunging pangapunten para putra wayah kula tansah nyenyuwun wonten ngarsanipun Allah mugi bapak ibu tansah pinaringan ginanjar sehat walafiat panjang yuswa saged nengani putra wayah pinaringan berkah lan barokah. Allahumma amin. Pegatan aturipun para putra wayah lumantar putra bajem Mas Gibran Raka Buming Raka pramila katur dumateng panjenenganipun Bapa Joko Widodo hakalian garwa keparengan nanggapi anginipun putra wayah matur wonten ngarsa panjenengan wonten ing rikalenggan menika sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo anak-anak kabeh sing tak tresnani ing wanci iki bapak ibu rumongso bombong bebek rasaning ati bapak ibu uga ngaturake panuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala awit ing wanci iki aku lan ibumu saha anak putuku kabeh tansah ginanjar rahayu wilujeng Bagas Waras. Bapak Ibu bakal paling marang kowe kabeh. Kaping sepisan datan kata lumpen tansah manembah marang Gustimu supaya binergan
anggonmu urip bebrayan. Kaping pindho tumrap anakku mbarep Gibran Raka Buming, kowe bisa ngayomi dadiyo tulodo tumrap adi-adimu kabeh, kosok wangsule poro adi-adine kabeh kudu bekti so ngajeni tumrap sedulur tuwo, wasinggati podo rukuno anggonmu pas duluran. Kaping pungkasan tumrap anak lan putuku kabeh, kowe podo bisong hang lampai urip bebrayan agung, migunani tumrap sak pepodomu, yoiku migunani tumrap bongso, migunani tumrap negoro, migunani tumrap agamamu. Tansah mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuamu, yo mung iki piwelinge bapak lan ibumu, mugo estokno soho lakonono kanthi tememen. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun sunggemipun para putra wayah, kinurmatan ketawang tumadah saking konco-konco isi Surakarta. Tumplak punjen, tumplak menika ngesoaken, punjen menika barang ingkang dipun punji-punji. Winastan ugi tumpak punjen, tai tumpak ponjen. Pon mekaten dompet utawi wadah arto. Tumplak punjen wujudaken tata cara. Bilih ing rikanggan menika panjenenganipun Bapak Joko Widodo hakalian garwa. Mungkasi anggenipun kagungan kersa mantu. Awit saksamunipun Bagus Kaisang Pangarep dalu kalian Loro Erina Sofia Gudono. Boten wonten malih para putra ingkang badhe dipun entasaken. Duk jaman kino, tumplak punjen mekaten, upacaranipun tiang sepuh hanyebar sedoyo arto kumarincing Mas Picis Rojo Brono, salajengipun dipun jarah rayah dening sedoyo putra wayah. Nanging wonten ing alam jumeneng dalem Sri Susuhunan Pakubuwana ingkang jumeneng kaping sanga dipunawis kabesut kagantos kanthi dipunlebetaken kantong alit-alit. Menggah suraosipun sing gemni nastiti lan ngati-ati anggenya nanjak rejeki. Menggah isinipun kantong alit-alit menika ingkang pasbisan arto kumarincing Mas Picis ingkang sedaya menika minangka sang anggenipun putra wayah nglajengaken besang bebrayan wondene wonten jangkeping upacara kacang kawak dele kawak pitutur utami tungkapipun para putra wayah sing padha rukun anggone kekadangan. Wonten ugi pon-pon wiwucalipun tiyang sepuh aja padha nglirwake kesehatan lahir lan batin lan wos jeni minangka pratandha tebihipun
sedaya agal alus ingkang badhe hanya rusiku rubedo tumrap sedaya putra wayah hajang kepitoto coro tumplak punjen ing mangke bapak ibu Joko Widodo hanyebar udik-udik mugi rahayu samudayanipun para putra wayah sedaya tansah amangun bebrayan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Rawuh kagung putri ing salah cingipun badhe katindakaken foto tumplak punjen Bapak Ibu Joko Widodo jinajaran sedaya putra wayah badhe kapendhet gambaripun kagung putri hanjang kepi toto soro tumplak kunjen luar doaku bopo Joko Widodo hakalian garwo ing rikalenggan menika badhe kawontenaken toto soro adat tinggalan menggah ingkang kepareng hamikul kurang bening di jalan poro kadang-kadang saking isi Surakarta.